tang tung ketap atraksi rene. Oh. Oh. Ah ya oh. Oh ah. Woi. Ah ya. Oh oh oh. Wah. Put. Wah. Oh boy. Ah ya. Oh. Wah. Hút hút wah ya oh ah hút oh ya oh weh agak madang agak ayah dah gadai panakawan bagang karapatra darangkat camplang kapaganjaran wah apa? Delok wayang yo. Nyanti. Nang dukun. Bintang tamune sapa? Sing ditakoki kok udu dalange kok bintang tamune. Bintang tamune wong saka Ngadiraja kono, Pak. Mau mumet goleki kuluk tak delikke nang jero kotak. Kowe iki yo nakal kok ora. Mesake senengane ora? Heeh, Pak. Yo budal. Yo. Wah. Macet gundule. Gonge. Santi
sirahu abote koyo sirahu abote koyo ngene aku biyen dek urip kewianku sombong aduh oleh aku sombong aduh aku biyen dek urip ora duwe apa-apa ning seneng aku aduh aku mitrai bojoku kowe tak rewangi ning panggung ben didelok wong akeh aduh ana sirah gedene semene kok iki mung cilik aduh alah aduh apa teh wong kok diomong lho kok khusus aku itu lho Pak gitu. Wah, jan aku nek gak udut sik nek arep budal ki rasane gak menak. Rumangsaku kok nyambut gawe ngopo-ngopo nek gak karo udut gak menak ya apa. Tak nyumet sik. Sumat. Kacar udutku. Kene ae lah. Wah, sekian tenane udut irengan. Rokok ajaib disedot liwat meripat iso metu. Wah, liwat kuping. Liwat irung. Wah, aduh. Liwat kene. Waduh, wis mesake sing nyebul peluke nganti mengguk-mengguk. Sautnik sih tinggu. Sing anune dawa kan ngendi? Suka banget tuh. Dinteni bos kancane kok ora dinteni karepe piye. Aku sek bintang tamu tekan kok gara-gara je. Mas ya ampun Mas kok ya ora ngenteni aku to ya. Ana karo bojone kok ya ora setia kawan. Mas bali yo sike yo. Ya ampun. Gimana, Rek? Arep budal nyambut gawe kok sing wedok ora dinteni. Mau mlaku sak geleme dhewe, sak karepe dhewe. Dhisik terus wedi gorek. Sampeyan kok kepen sedemet wedok liya ya ampun. Mas arep nyambut gawe. Kowe aja ngregon-ngregoni. Ning kok ya pilabara dintenteni to Mas. Yo dinteni. Engko nek sampean ora gelem ngenteni aku ora tak iki. Tutup. Sini. Kok nek Winarno pengen piye to? Gato-gato banyak pus usengane kok ya ora gelem ngenteni. Ayo kok.
hip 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 hip. Ayo, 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 ayo. Padha budal ning Ngastina aja nganti ngamarta. Aja nganti padha lali. Aja nganti ana sing keri. Dancuk kowe kabeh. Cuangkang krus sumbar Wathatita bedebah keparat. Eneng alun-alun nek bae bocah cilik ngadeg nek aku ora lungguh ngisor ora imbang tetege karo awakku. Den. Dik. Sopo kowe? Ngaku kowe, Dik. Kowe takon karo aku. Lho, se. Awake cilik ning kok suarane gawedhi ki ya opo? Ya opo? Wah, bocah Nyolowadi. Ngewangi lho, Truk, ngewangi no. Si aku tak nyerak ndara Setyaki kae. Kae nemoni Wadyabala sabrang. Kok nek aku ora metu, ayo to. Lho lah iya heeh. Ning empan papane aja lali dienggo lho, Kong. Siap. Lho iki satriya ngingu kirek ndasmu. Menungsae padhake kewan, aku mesti padhake watu, sapi, jaran, terus saiki kirek. Ora mberduli karo sing matane ombo. Den, ngaku sapa jenengmu, Den? Kowe takon karo aku. Aja luwih dhisik kowe ing wangsulan, Martadyagi, Marwangsulana, sapa kang dadi aranmu?
Ditakoni durung bloko malah genti takon. Lumrahe wong ketemu ning dalan takon genti tinakon. Yo. Takon karo aku gedhi bale ratu rancang pamot. Walah mung gedhi bale kok gleleng. Nek gedhi bale mung sak jahe pol-polane. Ngono kok kemaki. Takon karo aku tumenggung gapit seketeng. Tumenggung gapit seketeng diasar karo nyoto. Sopo kowe, Dik? Dak Dik. Ngene-ngene oke anake telu lho, Mas. Ngene-ngene oke anake telu wayange pirang-pirang kotak. Ning imane dheke saiki meh dadi panjake ning mburiku. Takon karo aku. Senopati ning Darawati. Satra garba ruci Raden Arya Setyaki. Oh. Kowe sing jenenge Setyaki. Layak to layak. Dedek ora sepiro kowe kanthek ngayat kunting tangding. Bungkik kakik kowe ngadang ning ngarepane tumenggung gapit sekethek. Takon marang aku, ora takon karo kowe. Ya ben aku ngandani kowe kok. Soale kan wawasanmu sempit. Mula aku ngandani karo kowe ben ngerti wayang kaya ngene iki wayang apa. Takon karo aku Panakawan Bagong. Wah, ya iki sing tak goleki. Setyaki, ana parat. Menungso sing ning mburimu tekan kene. Nek wis tekan kene tak gecek ndasak culek mripate mergo wis wani karo Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Panjergrahita. Arep ngrangket ponakan Mitra karo Bagong kudu iso nglangkahi kuwandane Raden Setyaki. Yen to kowe durung iso nglangkahi kuwandaku Sengara kowe iso mula Sara Petruk lan Bagong Babarwawa. Lena pangira tebyak diadam ning marganing patimu ora minggat sing marawut sampluk pecah ndasmu lah merang tatal Grajiawu ora minggat saka pengaruh tubruk gondangan mati dening aku kowe. Pun nggih sampean perang lho lah iya lah nggih. Awas. Wah. Hut. Awas wedhek. Yo. Hut. Tekana sampluk pecah diamuhe sambato parap mungsu aku sing ora iso tenang kowe. Hut. Oh, wayah mati aku. Wayah. Wah, waduh. Oh, candak mutiar. Lo, ayah. Hut, wayah. Lo. Wah. Oh, wayah mati aku. Hut. Wah.
Oh, ayo, waduh, ayo. Wah, oh, waduh, wah, waduh. Awas kowe. Hut. Ah ya. Satya damu kowe parah. Lho. Ora apa-apa. Awas kowe. Parah. Hut. Wah. Ah. Wah. Hut. Wah. Oh iya, oh, hut, oh ah, hut, wah, wah. Lolo. Oh. Dulu. Ah. Ah. Yo, wah. Wah. Oh, ayah. Waduh, mati aku. Wah. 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 Waduh, mati aku. Woi. Wah. Pas kowe. Hut. Edian. Ha. Waduh, bayang. Wah. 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 Oh. Woi. Wah, wih. Wah. Ayau. Woi. Yo. Tak gelang. Wah. Awas kowe. Iya. Wit. Ya. Wah. Ya. Wit. Wah. Semenjak. Hei, lu lah. Hei. Wah. Iya. Ya, yo. Yo. Ya. Yo. Cahok lunyu kaya welut ae. Oh. Hit. Yo. Ah. Hit. Yo. Ah. Ya.
Yo ha hi ah. Wait. Ah. Amuk Surabrata Semara tembang yen padha-padha. Ndi wong-wong Amarta? Aku arep ngrangket Petruk karo Bako. Ora sandadak ngetoni prajurit, ora sandadak ngetoni senopati. Mungsu aku kowe ora bakal iso menang. Ayo. Wah! Wah, ya. Wah, wah, yo, ya. Wah, jan. What? Sopo mabur marah? Lho. Sopo kowe? Takon karo aku. Ratu Pringgontani Raden Gatotkaca parat. Ki Gatotkaca iso mabur kowe. Yo, pombo anggap aku arep kalah mungsuh dia awas. Hit. Aduh. Hit. Yo, wit. Oh, ayah. Yo, hit. Wah. Wah, yo. Wah. Aduh. Aduh. Sambat kowe. Ya, medun kowe ya. Ya kowe. Ya le, titeni le. Titen ana kowe. Aduh. Biar kowe. Biar kowe. Hit. Waduh. Aduh. Woi, waduh. Wah. Hey. Gatotkaca parat awas. Wah ya. Bodoh. Wah. Woi. Wah. Oh ayah. Wah. Bodoh. Oh. Mati aku. Oh ayah. Oh ayah. Oh ayah. Oh yo. Wah. Woi. Wah. Wah.
Wah. Wah. Loh. Maning jajalanan sekertaning bawon iblis lanat Bapa Penewan Durna. Ana dawuh apa nggih anak Prabu Panjergrahita. Sajak kaya wong kebingungan. Semune sira anggere Prabu Panjergrahita kaya wong keweden. Ana apa? Nuwun manggih Bapa Penewan. Kula kinten paduka Bapa Penewan Durna piyambak ugi saged nyumurupi madaning pabaratan wonten alun-alun negari Ngamarta bledug mangampak-ampak mertandhaken bilih wadya saking negari Ngarancang Pamot sakmangke sampun tanding yudha lan wadya saking negari Ngamarta. Nggih. Banjur keparange anak Prabu kepiye? Nanging mboten wonten setunggal kemawon wadyabala saking negari Arancang Pamot ingkang saged keduga ngrangket Ponokan Petruk kaliyan Bagong. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ponokan Petruk kaliyan Bagong menika jatosipun janjane kuwi mung diutus dening Kakang Semar Badrana supayane nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sepisan ping pindhone. Nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Kula mangertos, kula mangertos. Sabab ingkang rembugi Petruk wonten ing Datulaya kula wau kula ingkang ngadepi, kula ingkang menehi atur. Iya. Nanging nuwun sewu. Ing niat sejatosipun negari Ngarancang Pamot menika mboten ketaman pagebluk, nanging negari kula negari Ngarancang Pamot menika ayom tur nggih ayem. Tentrem tur nggih jenjem. Meski mawon nalikanipun kula nampi dawuh saking Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Kapurih kuling sakmangke damel srana ringking para Pandhawa sarana kula kedah. Mbeta minggat misaken Pandhawa kaliyan pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ugi misaken Nata Ndrawati. Kedah dipun pisah kaliyan wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Amargi menika ingkang dados sedaya kegiatanipun para Pandhawa. Man! Iya, sik. Anu Kakang Durna Citraksi rewel. Sampeyan ki nggawa bocah kaya ora diyem-yemi. Man! Iya. Man! Iya, sik. Ah, giliranku iki. Malah sak mangke. Anggenipun Petruk kandhung bolong kalan Ponokawan Bagong badhe sak biyantu lawan tiyang sepipun inggih menika Semar Badranaya kula kinten menika inggih dados pamancatipun ingkang putra Luwan. Ngene ya, Nger. Oh, nyektine ingkang dadi srana Pandhawa duweni kekuatan kuwi sepisan. Nata Ndarawati ping pindhone para Pandhawa duweni wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ping telune Pandhawa dimong dening Semar Badranaya. Yen ta jeneng sira Anggara Prabu Panjergrahita isa nyirnake loro-lorone. Malah kepara isa nyirnake uga wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kelawan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Tak
tak kira ora bakal kangelan. Angel mijet wae nganti suwe banyu sinari. Yen to anak Prabu arep gawe srana ringke Pandhawa, sartane mengko bakal kasempatan kang dadi panjangkane anak Prabu Duryudana. Jojo muntaplir kenentat duka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Om Bapak Urban anak Prabu Panjergraitana dawuhmu apa? Mungkin dados ing kawuningan pangraos kula kok sak mangke Pandhawa dinten lan wekdal punika ugi mesti kemawon badhe tumuju wonten padukan Karangkadempel ingkang sak perlu badhe nyekseni tuwin badhe sak yantu dumateng anggenipun Semar Badranaya nggadahi gegayuhan kepengin bangun kayangan. Bawarban menapa kula dipun keparengaken damel srana ringkih para Pandhawa. Kowe arep gawe srana ringkih apa nggih Rangger Prabu Panjergraita? Lur panggih. Sampun ngantos ngiyas dumateng ingkang putra rancang pamot. Sampun ngantos ngembe dumateng ingkang putra pun Panjergraita. Kula aturi nyawang. Kula salin wujud sak mangke damel srana ringkihipun para Pandhawa Bawarban. Sinokmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking liyap layaping aluyup pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati Om yen panjenenganing sun wis salin wujud kaya manggene ndak kira para Pandhawa bakal wedi yen to mbalak sartane ora manut apa kang dadi dawuhing Sun Bapa Penemban Durna. Lole kentos karo gembal. Manyar-manyar do ning dungkul wono alas dadi wana. Lah kok dadi teko. Iso salin wujud sekmane Prabu Pandhu. Ya mung sing setiti ngati-ati ngger duga-duga digawa. Merga ngene Pandhawa kuwi panggonane wong-wong ingkang lantip. Wong-wong ingkang tanggaping sasmita lantip ing panggraita. Mula yen temengko anak Prabu Panjergraita ora ngati-ati tenan, sengara iso kelakon murungake Semar Putra nggone bangun kayangan. Sartane sengara iso kelakon nggonmu duweni gegayuhan. Ya nampa sartane ngleksanani dawuh Angger Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban sampun waskuwatos. Menawi kula sampun majeng, kula sampun temandang karya. Sak mangke kula ingkang aben ajeng kaliyan pun para Pandhawa kula badhe mirangaken Semar. Kula badhe matur, kula badhe ndamel cariyos ingkang saknyatanipun boten wonten kasunyatanipun. Kula badhe ngoman-oman Semar wonten ngajenganipun nata Ndrawati Mrapadiri para Pandhawa sak mangke ugi kula badhe budal Bapa Penemban. Ngati-ati nggih, ngati-ati anak Prabu.
para Pandhawa myoku mulung mangung siring prasata Kurawa kambak ongkes rokatite Om Petruk kantrong bolong kula wonten paring adhawuh sinuwun Bagong endi lho lha kirangane wiwit pabaratan alun-alun negari Ngamarta Wadyabala Indraprasta campuh kaliyan wadyabalanipun Prabu sinten kala Panjergrahita nggih Prabu Panjer DP Panjergrahita nggih Bleduk mangampak-ampak sampun sirna iya Petruk nggih mboten wancine udan kok kodhok muni niku lho ana apa Petruk enten kongkang nyolot-nyolot malah mlayu-mlayu wah jebul dolanane Bagong Petruk wonten dawuh. Bagonge dikanthi dos pundi? Merga wektu dina iki Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 jangkep cacahe. Bakal nyengkuyung lumadri Kakang Semar nggone mimiti bangun kayangan. Lah nek ngaten iki bakal kelakon panjangane Bapak Semar. Iya Petruk. Wah. Terus wujuding pustaka Jamus Myang Jimati Limasada mengke dos pundi? Ya bakal dikanthi dening para Pandhawa. Yen ta wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ndak kira panjenenganing suna bakal lan nggawa wujuding Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Petruk. Petruk yen malegak leku. Bunga kang tanpa upama. Umbyak ing samudra tumekeng wentis alon gulung-gulungan alon gegulungan kok gulung-gulungan anggapmu terus gulung-gulung-gulung ngono apa kepiye bocah kok suluk kowe sing bener. Ayo aku ya ming tiru swargine keyongan kok ya nyalahno swargine keyongan ora. Sing bener ki alon gegulungan ya nyuk. Nggih. Ndherekaken tindak Jengkara Paduka sembah kula ingkang ndherekaken. Ayo Petruk budal bareng-bareng ing Karang Kadempel. Monggo kula ndherekaken sinuwun Ndrawati. Wae go suruh